kabare? Wis suwe ya ora mlebu ning sekolahan lan ora ketemu karo kanca-kanca uga bapak ibu guru. Alhamdulillah bisa ketemu maneh senajan ing pamulangan daring utawa online. Uga ketemu maneh karo Bu Ana ing pamulangan basa Jawa. Ing pamulangan iki kita bakal nyinaoni bab kapisan ana ing kelas 8, yaiku ngenani teks cerita cerkak. Bu Ana bakal nerangake bab kapisan sing ana ing kelas 8 yaiku ngenani cerita cekak utawa cerkak. Kira-kira apa to cerita cekak utawa cerkak kuwi? Cerkak yaiku cerita sing isine ringkes, prasaja, ora mbutuhake wektu suwe anggone maca. Dadi cerkak kuwi isine fokus ing sawijine paraga utawa tokoh sarta sawijine kadadean sing dirasakake paraga kasebut. Unsur pamangun cerkak. Unsur pamangun cerkak dipérang dadi loro. Sing kapisan ana unsur intrinsik. Unsur intrinsik dhewe bisa dipérang dadi tema, alur utawa plot, latar utawa setting, paraga pemaragan utawa wewataan, sudut pandang, lan sing pungkasan amanat. Banjur sing keloro yaiku ana unsur ekstrinsik. Sajroné unsur ekstrinsik dipérang dadi nilai sajroné cerita, agama, budaya, politik, ekonomi, pengalaman uripe pengarang, kahanan sosial nalika cerkak dianggit utawa dikarang. Unsur intrinsik dhewe nduweni teges yaiku unsur sing mangun uga nyengkuyung kang ana sajroné teks cerita cekak. Banjur menawa saka unsur intrinsik iku mau diudal kaya mangkene. Sing kapisan ana tema. Tema yaiku underane gagasan utawa dasar saka sawijine cerita utawa gagasan cerita. Sing nomor loro ana latar utawa setting, yaiku nerangake papan panggonan, wektu lan swasana kang ana ing sajroné cerita. Latar utawa setting dipérang dadi telu, ana latar wektu, latar panggonan lan latar swasana. Sabanjure latar utawa setting ana alur utawa plot. Alur utawa plot yaiku dalane cerita utawa rerangkening cerita saka wiwitan nganti pungkasan. Alur utawa plot sajroné cerita cekak ana telu yaiku alur maju yaiku cerita kang runtut saka wiwitan nganti pungkasan, ora ana pengulangan waktu. Banjur sing keloro ana alur mundur, yaiku anggone nyritakake biasane dijujuk saka pungkasan. Nalikane wis arep rampung banjur mbaleni cerita. Sing pungkasan ana alur campuran, yaiku gabungan antarane alur maju lan alur mundur. Banjur ana paraga utawa pamaragan utawa wewataan. Paraga dhewe yaiku pawongan utawa tokoh sing ana sajroné cekak. Pamaragan yaiku sifat utawa watak karakter saben paraga sing ana sajroné cerkak. Adhedhasar watake paraga dipérang dadi telu. Sing kapisan ana protagonis, yaiku paraga sing tumindake becik utawa bener. Antagonis, paraga sing tumindake ala utawa elek. Lan tritagonis, yaiku paraga sing nengahi antarane paraga protagonis lan antagonis. Sudut pandang. Sudut pandang yaiku carane panulis nyeritakake cerita. Sudut pandang iki bisa didelok saka ukara kang digunakake pengarang.
Sudut pandang kapérang dadi loro, yaiku sudut pandang wong kapisan. Sudut pandang iki bisa ditiliki kanthi panganggone tembung aku nalika nyeritakake cerita. Banjur sudut pandang wong katelu. Sudut pandang iki biasane ditiliki kanthi panganggone tembung dheweke utawa nganggo jeneng wong kayata Budi utawa jeneng liyane. Njur ana amanat. Amanat yaiku pesen kang disampaiake panulis kanggo wong kang maca cerita supaya bisa dadi patuladan kanggo urip. Amanat uga bisa diarani pesen moral. Njur ana unsur ekstrinsik. Unsur ekstrinsik yaiku unsur pamangune cerkak kang ana ing sakjabane cerkak. Unsur iki ora nduweni gegayutan utawa hubungan langsung marang pamangune cerkak. Nah, sajroné unsur ekstrinsik iku ana nilai sajroné cerita utawa agama, budaya, politik, ekonomi, terus pengalaman uripe pengarang, sing pungkasan kahanan sosial nalika cerkak dianggit. Matur nuwun. Untuk semene materi sing bisa Bu Ana andharake, muga-muga kabeh bisa paham. Menawa ana kurang luwihe, Bu Ana ngaturake nyuwun pangapunten. Aja lali, jaga kesehatan, istirahat sing cukup, lan tetep siji maneh ning omah wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.